ada Ning Medi Agustina untuk panjenengan bersama Sabar Wangi. Ceritane wayang Jawi kira nyolong Sinta nemen jancuk tumandang ngaleng kowo dadi hawu kopong gedhe jroning praja Sabar Wanginya Indonesia bersama Embong Banyuwangi. Salam sukses ya. Ramayana negara ngalengka diraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Yo yo Anoman si gedhe putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Hendrajit lan Patih Anoman Nora wedi gedhe monggo Iwakala diopong. Sini Mas, takut bilang pada mati domblong. Yo yo Omah gede areng dadi diareng dosa muka. Iyo ae ya iyo iyo ae ae Iyo ae ya iyo ae iyo ae ya iyo iyo ae ae iyo ae ya iyo wae. wayang Ramayana ing negara yo ngalengka diraja yo yo Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gadang putih
dadi areng dosa muga damai gereng-gereng Iyo wae ya iyo. iyo wae ae iyo wae ya iyo iyo wae iyo wae ya iyo iyo wae iyo wae ya iyo iyo wae. wah aku dadi Embong Banyuwangi.